payah iki. Wah. Ayo main. Gegep lah. Goblok to guru iki. Lu ngomong kerja kok. Babas, gini. Duduk. Oke. Ini metu duduk ya. Nomor itu apa? Iki piye iki? Wah, Lah piye, Guru? Ana apa, Guru? ya awak dhewe sakti pengpengan. Tidak apa-apa lho. Lah kok malah karo pecinan kalah iki. Wah, iki Wah, berarti kudu golek gurune. kudu golek. Aku enek guruku sinau kasepen. Sekti ora iki. Sekti, jelas sekti. Sik to, aku iki kaya gak yakin lho. Masa aku ngangkat kowe dadi guruku kok di Nah, berat. iki beda masalahe. Nah, sekti. Sekti. Ojo ngono wah, lintang dikerek ditarik koyo layangan mudun. Mosok. Kok disambit weteng. Engko iso mabur nih. Lah wonge saiki nang ndi? Lah. Iki masalahe ngene. Sifu iki, Sopo jenenge? Sifu. Kok panganan siput. Tenanan sekti apa ora? Tentang sekti. Ini lek iki nyamar. Nyamare piye? Lah ndek iki dadi iwak gareng. Enggak kan. Ndek kali-kali. Oh. Lah iki nyamar lho ngedap-ngedapi tenan. Aku samarku lek dadi walang iki. Lek golek iki angel. Terus piye iki solusine? Guru? Solusine gimana, Guru? Iki awak dhewe pancen kudu ngenteni sabar. Sabar ngenteni kudu karo digoleki. Oke. Terus awak dhewe ngenteni ning kene tok ngono? Penake piye? Ning kene apa digoleki pun? Apa karo awak dhewe mlaku karo nyambang dalan? Supaya wayah engko ketemu wonge langsung. Yo Wito ning Sifu. Sifu. Yo, tak ngono mlaku wae. Ayo. Sik. Apa, Guru? Iki lak pite Sifu iki. Sifu sing liwat mau? Iya, Lha ndi wong? berarti iki ora adoh kok kene. Cepet susul nek aku pengen buktekne nek wong sektiran. Koyo kayak wengi. Kayak ngene kae. Aji, jolok kok. Kebat koyo gelap, kesetok silet. Ki opo? Abot ini. Meneng. Sing jenenge Sifu. Iki Sifu, sampean Sifu. Sampean Sifu. Ya wong kaya ngedan ngono celuk Sifu iki karepe piye? Sampean Sifu. Ngene dua terus sekti. Ini ki sekti. Deleh Lho, penampilan. Cek Guru. Jalan. Aji. Kentil gendruwo. Jajal delok. Wis aurane panas-panas. Wah, Guru. Wah, iki wajib diakoni dadi guru iki. Entuk. Sif. Entuk mo. Entuk iki. Oh, tenan iki. Wah, kurang sakti ki. Iya. Jero. Sampean Sifu. Aku Genah Sifu iki. Sakti ning ngedam-edapi senengane nyamar iki genah guruku biyen. Sifu iki. Wah, Sifu, lungguh. Wow, kasupan. Oke. Ini agama dulu ini adabe. Iya. Wah. Sifu. Oh ya, ya. Ya. Iki ora lali kuwi. Jongore kowe. Nggih, Sifu. Sopo iki? Niki sentot. Sentot guru. Kentot. Niki murid kula sentot. Oh, sentot. Gua duwe aksi tahan besi. Si
sih. Oke. Oh, apik. Ana apa? Niki ngeten Guru. Kula nyuwun ngapunten. Piye? Iki kan dukun-dukun santet dibagi. Nah, kula niku marani ustaz-ustaz sing bupetnan surat tol kae. Lah kae tak serang. Terus serang iki. Tak serang. Wis. Hasilnya? Pangapunten Yo. pun. Kalah. Kok Nyuwun ngapunten. ngono kalah. Niki ujo kula nyuwun sabiyantune Ibu. Wah, ini berat iki. Kula kalih murid wah kontos mawut lho, kontol. Apa iya? Wah, jurus ngeten-ngeten Aji sintakan kowe. gak tegas batok iki. Kuwi mboten mempan. Gak mempan. Mboten mempan. Aji blencong jagat wah mboten mempan. Nggih, Mboten nyatasi kula guru kalih. mboten Cokoreok. ngatasi. Abot iki. Kula Wes. nyuwun pitulungan teng jenengan Ibu. Yo. Wis jenenge guru karo murid. Oh, bedas iku. Bedas. Ini sinten Ibu? Wah, yo, iki mau aku entuk mata batin. Yo. Aku kudu jolo nang panggon iki. Iki tak tokno aji-ajiku pentil gendruwo metu iki. Lah, niki menungso jin apa pripun Ibu? Iki sakmene menungso, sakmene Lah niku napa niku, Sifu? Agemane niku napa ngene jenengan niku? iki konmu. Iki nggonku. Oke. Dadi nggo. Wah, Nggo niki Ah, namine sinten Ibu? iki Namine jenengan sinten? Jenengku. Nggih. Jenengku Temenggung Prawira Sandi. yo Prawira Sandi. Wis ngene. Nggih, Bu. Prawira Sandi. Wis ngene. Kadang pripun dawuh jenengan? Dalan keluare. Pripun sih, Bu? Mari ngene aku tak topo nih grojokan sewu. Topo sih, Bu? Yo pancoran sewu. Kula sentot kentot kalih tumenggung sinten? Prawira Sandi. Prawira Sandi kedah pripun? Yen ngono kowe padha ngasah kekuatan dhewe-dhewe. Tantangan neh mengko. Caranipun, Bu? Kula kedah pripun? Kudu topo, Topo kudu menep sik Heeh. ning pinggire kali. Siap, Bu. Ngono yo. Oke. Kowe terus ditantang. Bar ditantang yen kowe tesuk kalah, yen sik kalah, moro ning aku. Siap, Tak adepane dhewe. siap. Yen ngono tak balik sik. Nggih, sih, Bu. Niki Open ngono. nggih, sih, Bu. Matur suwun Sifu. Usu-usu. Jadi murid-murid kuwi musuh-musuh ora kena dianggep enteng. Yen ngono aku kudu topo ning pancoran sewu iki. Yo, yen ngono aku tak topo aku. Seru iki, seru iki. Betul banyu. Gua tangan banyu. Coba japu, saya ngayu melok aku. Wah.